Lah aku mang niru ngono lah enak. Lah iya. Lah apa aku turu latar kaya wong kere? Lah apane? Wong aku wong sugih. Sugih. Iya iki Wong sugih gak kaya awake dhewe. gak kaya awake dhewe. Mari nyekel dhuwit nganggur. Nganggur. Nganggur nyekel dhuwit. Nganggur. Lah wong-wong kerja. soro. Wes ayo. Ngene glan tok. Suaramu gedhe-gedhe no. Kri. Lah es tuku ayo pantes. Sombong iku pantes wong es tuku. Lah awakmu Lah aku masih gak tuku nyatet, Kri. nyatet ngrugekno warunge kon niku. Lek gak dicatet malah ngrugekno lek nyatet nek sing garep-arep. Lah awakmu Aku tuku Masyata Ijol kora-kora. iku ngono gak tuku jenenge. Sukuan. Waduh, bah aku nyuku, bah aku magang, sing penting aku lak ana ijole, lah awakmu catetan tok. Lah ngijoline engko lek wis bayaran sih. Wah, bayaranmu kapan? Wong kon yo nganggur. Ya cek ben koyo wong-wong ngono lho Kri lek dhuwit dibayar. Waduh, wong nganggur ngenteni bayaran. Maksudnya bayari rene gak bayaran to, Kri? Iya, tapi yo nek nganggur ora enek bayaran. Lah sapa wong gelem bayari? Catetan masih aku yo mau. Jenenge wong nganggur gak duwe bayaran. Tapi nek bayar jenenge bayari bayaran. Ancene arek nganggur. Awakmu kudu nganggur. Nganggurku iku wis diakui dunia. Kok wis ana sertifikate. Wis aku dhewe jane wis gak kerasan, tapi nganggure jek kerasan aku jarno, Kri. Wong nganggur ngono saiki di kaekno lagu ambek wong-wong. Lagu apa? Lah sing nyar iki. Rungokno kupingmu. Wong yen lagi nganggur, Sak bendina gak iso nempur. wong yen lagi nganggur, Duwe utang ora iso nyaur. wong yen lagi nganggur, Dik. Nang warung ngedolno kasur. Wong yen lagi nganggur. Suwe-suwe uripmu ajur. Lah, wis. Munine ajur nang ngene raiku kok gak enak sih, Bri. Lah kene awakmu nganggur rek. Lek aku nganggur kon apa judule? Aku nganggur tapi lak tengok-tengok. Wis ngeles ya iku padha nganggure, Kri. Masih nganggur aku lak tengok-tengok. Lah masih bak kon tengok-tengok, Bak. Kon ngosel sama aku ya nganggur kok dipek enake kon iku. Arek nggergetno. Lah aku masih nganggur gak duwe bojo. Lah masih aku lak gak duwe. Lah wis jabang bae nang wedok. Nek menek kok nggergetno. Sok koyo mesin tombok kon niku. Kon nggawa tas isine apa? Lho, iki ngono isine duwe. Duwe. Pengen ro. Oh iya sih, kanca. Saiki awakmu kok macakmu nggo tas barang. Tak dudukno aja semapo to. Apa? Si dhuwit iki. Duwe, wah. Titik ae to. Ya duwe. Lah, mbok aku iki Awakmu iki kerja apa, Krom? diwarai. Oleh duit 100 juta. 1 juta. Lah ya diwarai sih aku iki. Aku iki ora ngono carane golek duit 1 juta kaya awakmu. Kowe iki, Yo. aku mari dodol patok. Heh. Patok Patok tok iki 100. 100. Yo 100. iya. 1 juta iki. Lah mbok aku iki Aku jan bijak lah ya iso sih. Lho lak ndek patok Oh, tak toh. dolno kene. duwe aku. Duwe? Aku ayo duwe yakin. Masih gak duwe lek enek modelnya sak patok siji 1 juta tak golekno. Ayo Patok gelek. ayo. Kuwi jangko ya. Ya tak dolno Lah, gampang. ben patoke rego piro iku? Tergantung ukuran. Lah, lek ukurane setengah dawa, Tambah gede, tambah laras. Ayo kin gelek kin. wis ya apa engko awake dhewe golek patok. Golek patok. Kalau wis petuk ngomong aku. Nah, Krom, awakmu Sik. lak wis sugih. Suke. Kusik. Apa? apa? Lak wis petuk ngomong aku, tak dolno, tapi aku persenono. Wah, yo jelas ta, Krom. Ambek aku wis gampang. Kon anjene maklarmu kuwi isih urip mentalmu. Yo, jenenge wong gak nganggur ya. Ya gak apa-apa kin. Sing penting awak dhewe lak oleh 1 juta. Ya, lek iku ya gak apa-apa. Wis saiki bayaran es Ayo, sik. apa? Esku bayaran. Ora melok ngombe kongkon bayari. Mbok kira aku saiki dadi wong luman. Lho, awakmu ki masih sugih pancet. Pancet. Wah, Pancet
kon ganti ki jenenge ki. Jenengmu wis gak cocok lek ngono. Jenengmu Lin Paijan. Lha apa? Jan pahit. Jan pahit. Ngomong karo wong nganggur ngene iki iku tambah oleh ketularan ngawur. Tapi engko lek untuk patok tak bel. Ora dapur. Wes aku tak kabur. Mesti tok wong mesti terus-terusno. Diterus-terus. Oh, Gin, ini golek patok saiki. Ayo. Patok Gin. bener. Yo iki sing digele Bakrom 100 juta. Wah. Ayo. Nah, Iki gawe sapa sih? baik. Yo gawe aku. Ono jenakalan lho ya. Iya, aku Yo. gak nakal sing penting ki aku dhisik engko nek nemokne gawe awakmu. Ya, soalnya kon nganggur nakal. Wah, arek iki rek njrebetno. Masih aku nakal yo gak nakali awakmu. Lah iya ya Nakali wong-wong ngono ku lho. Ayo. Lah iku patok sih. Iki Kok. aku iki. Heeh. Arek kok. Ayo. Wis 100 Juta. juta. Awak dhewe anjene wong nganggur nek diridhoi dijabahi karo Gusti Allah. Heeh. Rezeki tetep nemu. Nemu. Lah ngono kok nyambut gawe. Hah? Kleru. Wong-wong niku kleru. Kleru. Lah karepe awak dhewe kongkon niru wong-wong Aja gelem. nang sawah, Ah, kerja, aja gegere gilap. gilap, Heeh. tandang gawe, Tandang gawe dodolan, sampai karo petik. karo metu. petik metu kloyongan. Kloyongan. Ngono ku lah oleh dhuwit. Lah iya. Wah, sing bener awake dhewe. Awak dhewe nganggur. Hah. Iku wis contone wis akeh. Wong nganggur ngono enak, ora susah-susah, ora gak susah, berat-berat. abot. Heeh. Abot iku nek Oh, nyambut gawe. gawe, Lah nek abot. gelem nganggur kaya awak dhewe. Ah, enteng. Heeh. Meneh gawekno pengumuman ki. Piye? Wong-wong kon tiru awake dhewe. Pengumumane? Ku wong kabeh nganggur kaya aku. Wah. Waduh. Enteng. Nek pengen oleh rezeki gede kaya aku. Enteng gak Gak sedih-sedih. sedih. Esuk nok warung. Heeh. Engko awan titik Nang pasar tuku klambi. tuku klambi. Waduh. Wah. Bengi Nang warung neh. nang warung Jagongan. ngopi jagongan. Nah. Merdeka urip. Merdeka urip Waduh. enak. Enak Wis. jos. Wis. Iki engko kin. Heeh. Awak dhewe kuwi oleh dhuwit 100 100 juta. Iki 100 juta. Ah, rencanamu? Yo, awak dhewe kan nek dadi wong sugih. Terus awakmu dadi wong Cukup. cukup. Ah. Lah nek aku nek dhuwit 100 juta Heeh, iki. iya. Yo duwe rencana panjang. Wah. Tak tukokno pitik Petik sing akeh. 1 juta tak kono Tak petik. tukokno pitik kabeh. Lah di dalan di. Tak gele omahku ya kin. Yo gak cukup segri. Waduh awakmu gak cukup jari sapa? Ya carane didepek bali. Bali. Didepek pawon dapur. Gak cukup Jan. Lho tak lebokno kamar loro iku. Gak cukup. Terus nek tok delek kamar, kon turu nang endi? Aku ya turu latar sih. Wong kok bingung mikir. Lho, lah lek udan. Udan ya kemulan. Lah teles kuwi. Lah nek kemule teles ya dicopot uda. Oh, tiba wong sugih kok wong kere kuwi ya. Kon niku ngere-ngereno aku dadakno. Lah jarimu lek iki kan duwe akeh, kowe turu latar tambahan. Lah encene tak omahku tak gadah donya. Ya baba aku turu latar. Wong Oh. turu merem gak ro wong. Dadi omahe digawe turu petik. Aku turu latar. Wah. Yo kleru kri. Kleru jari sapa? Lah entar dhuwitmu tak gawe apa? Wah, aku jelas pengen diwasi wong. Pengen diwasi Iya. wong. Duitku 1 juta tak tukokno mobil R4. Wah, ngono ku wong goblok. Wong gak iso mikir. Oh, nyukok iso wong goblok gak iso mikir iku. Lah kon dhuwit 100 juta tak tukokno mobil R4 R4. Apa R4 iku? roda 4. Iku ya padha ae iki. Kon kok dhuwit 100 juta tok tukokno iku, terus kon menene mangan apa? Entek dhuwitmu. Kon kok gak cerdas. Ya cerdas wong aku kuliah. Duit Ya 1 juta. Harvard kok. Tak tukokno mobil, ya entek. Ya. Golek patokan maneh. Iya. Lah aku mang niru ngono lah enak. Lah iya. Lah apa aku turu latar kaya wong kere? Lah apane? Wong aku wong sugih. Sugih. Iya iki Wong sugih gak kok awake dhewe. gak kaya awake dhewe. Mari nyekel dhuwit nganggur. Nganggur. Nganggur nyekel dhuwit. Nganggur Lah nyekel wong-wong duit. kerja. soro Wes ayo gere bakrom. saiki. Iya ya. Oke. Wes cukup rembug tambah dong kok. Ayo. Gak nyekel dhuwit selakan. Iya 1 juta. Aduh dulur. Yo ngene iki dadi wong sugih. Ngopi nang warung. Budal ngopi tapi pesen es. Ijen ora ada ngejak ewang.
Mundak kalong duwike. Krom. Woi. Waduh, Cak Bakrom iki. Lah Piye iya. piye? Lungo kene, lungo kene. Bakrom. Awakmu tak geleki Kudu tengah. Wis tak geleki awakmu Mang. Gelek aku ta? Iya. Jenenge ono apa gelek aku? Lah ya wis patok iko ya. Oh, Iki Wis, patok. Iya. Enggak duit penak ngene. Penak, Penak 1 1 juta. Jelas. Lah aku patok ngene kok aku iki lho. Lah patok piye lho, Krom? Lo. Lah ngomong patok sih. Lah ngomong patok. Aduh, angel musuh nganggur iki, angel. Musuh nganggur iki. Sing nganggur iki awakmu taku ki. Yo karo. Tapi aku kan golek patok sih. Awakmu mang jel kok golek patok winginane kok. Lak nganggur kok aja suwi-suwi. Mundak goblok. Mosok goblok iki. Yo karoan. Tak dudukno maksude patok iku ya. Patok, duduk patok sing dimaksud. Tanah. Dadi duduk patok. Dudu patok. Duduk Patok sak tanahe. Yo wong patok iku batese tanah. Waduh ngono tok ora paham. Menen ben lak nganggur. Iku dikai jadwal. Winginane tok jadwal tagak ki nganggurmu. Jadwal gak, tapi kon golek patok. Tapi wis bendino kok lapo jadwal. Jadwal. Sing penting golek patok le patok la wis. Wah. 1 juta. 100 juta iku sak tanahe. Waduh. Menen ben iku Sak tanahe iki. Waduh. Yo, Wes, tak tinggal. Ora ngurusi wong nganggur. Saiki iki esku ya, situ. Bayarono. Wah arep gendeng. Kok melu ngombe kon bayari. iya. Kin, ngene iki gara-gara awakmu. Kok iso gara-gara awakmu? Lah awakmu gurung-gurung kate tuku mobil ora ndek lahan parkir. Niatmu iku niat wis elek oleh Lah oleh awakmu? duit. tuku petik dele omah turu no latar. Ancene karep tak lor-lor. Ngene iki ku kabeh ku teko niat-niat nek elek ngene iki ya paling ora sida oleh rejeki. Lah karepku ya ngono, Kri. Iso tuku motor mulai anggak kok. Waduh kandhane iki. kabeh ku teko niat. Lah iya. Makane nek kate oleh rejeki ayo diniati sing apik. Diniati sing Lah nek apik. diniati sing elek ya paling gak sida oleh rejeki. Ya ngene iki dadine. Kabeh ku teko ngene dasar. Dasar Inama a'malu biniyat. biniyat.